motor tapi kok musik kan musik. Action. Iki ora action kaya teko malah kowe action ngono kuwi. Omonganmu. Musik di omah wis kok ngono tak ngerti. Heeh. Bapak Rawati. Kanti. Iki jenenge Kamtinas. Oh wis. Udah sekali duit itu mendak kanti lho. Iku mung Pak Kapten karo Bu Kapten. Iki jana siji. Sapa? Paling sing belu kok sing temantane lah. Heeh, ngosek dinteni karo kokine. Kok 5.000 satu jane. Oke, ayo. Yuk. Ning ndi? Oke, sama animal yuk dikasih undangan